Aku saiki iso video call. Video call kok video call ora. Iki ta sing ngomong-ngomongan pro raine iki ta? Gleleng aku saiki. Bojone gareng kerep tak video call kok. Mula kok bojoku nek ning pawon kok omongane ra cetha gek tangane nginang-ngene kae. Ro kowe ta? Ayo meng takokke kesehatanmu. Kowe ra wong ringke to. Wah, janedan bebayani jaluke HP-ne. Ya syukur. Jaluk wae reng nek kira-kira Bagong arep kurang ajar jaluk wae. Tak tukokke. Lho. Nekat banget yo. Men aku wong glelen kok. Ya wis. Yo karo nembang yo. Reng, ayo karo nembang apa sing kepenak? Ya. Ngaturke apa sing kira-kira temonjo. Oke, temonjo ya sing cara kuno wae, Tru. Mau sore wis gedhombengan ramene ora jamak-jamak. Wah, geger ora karo-karuan. Ha ta? Lho, seprene wondo rak meneng wae. Ora omongan blas. Iki wis gagas nasibe mulih sesuk-esuke genah wis ora. Cilaka iki. Ya wis ora apa-apa wis dadi resiko kok. Aku sing njaluk ya bapakne kok ya karo mbokne mau bengoki aku. Wondo kon gandrung. Wong nggih sendika. Ya itu salahku lho ndok nek nganti yo ngatur kelengkeng dhewe. Ora ana kancane kowe urung teko Bagong ya urung teko. Lagi mlaku Karena ya nganggo mlaku men tekan kene kaya terus. Iya. Iki acara ngresmekke toilet. Iya. Kok kaya wagu banget ya. Ora apa-apa. Arepku ya penting dienggo kebersihan kok ya mbangane sanggon-nggon. Ha iya. Engko pinus pengger dadi ala, dadi ambune ora enak, dadi pesing mergo ora ana toilete mula toilet ki penting. Ya. Tur saiki ana peraturan lho, Tru. Peraturan piye? Saiki sokeh peraturan mlebu ning desa-desa, ning dusun-dusun. Heeh. Nek bebuangke ora entuk ning kali, mengganggu utawa mengrusak ekosistem sungai. Oh iya. Ora entuk ya, Gong. Ora entuk. Gak kowe iki nek ben esuk kok ndodok ning kali, kae makan iwak. Makan iwak dengkul mlocot ku ya padha wae kok makan iwak ora. Kan kok tak pancing terus tak pangan meneh. Dadi kuwi metabolisme sing ana omong. Ya wis muga-muga iso digunakake sang apik-apike ya, Tru. Iya. Muga-muga iso dienggo srana. Sing jeneng nang pinggir dalan ki tenan. Nek gelem usaha toilet ki malah wah, duwite akeh. Iya. Kaya ning area nggon tol-tol kae, jalan tol kae. Oke sing do usaha kaya ngono kuwi anggere muni bis teko blur. Mlebu kabeh 2000 ping. Iya. Rumangsane ya urung kuwi nek sing wah tau ya aku padu perkara apa? Perkara ning toilet kuwi. Tulisane rak kencing 2000. Heeh. Iki ora saru mergo iki ngomongke tentang toilet wong iki peresminan toilet. Lah iya. Kencing 2000, BAB 3000. Aku rak mlebu, aku saking mules wetengku aku BAB. Heeh. Bayar 3000 ki ditagih, kurang 2000, Mas. Lho, kula niku tulisane BAB 3000, nguyuh 2000. Lho, wong BAB niku mesti nguyuh, mboten bakal ora nguyuh. Tak pikir-pikir, ya bayar double. Ayo. Mesti nganggo kok ya Reng, mesti nganggo pancen ku ya salurane dhewe-dhewe terus. Ya, muga-muga iso digunakake sak api-apike. Ayo. Wis tau nang pinus penggir Reng. Wis kaya cah kudu wong yoja kene wis mbecici apa wis. Ngendi? Pintu langit kok. Wah, wis malah wis mayang neng kono bareng. Pinus sing kidul kono apa? Wis tau ana ya akeh. Lho terus ngendi kae jenenge batu awan apa kae sing nek mancik neng watu terus ketok awane pirang-pirang kae kaya neng dhuwur angin musek anu neng dhuwur ngantariksa. Heeh, kae ya wis. Wis tak selami kabeh kene iki terus. Monggo saiki deloken. Patok. Ya, kuwi luar biasa. Ya, patok. Wis wah wong anggere mandeg. Jebul
dalan iki lurus tekan Jedul Pathuk ya wis ramene ora jamak-jamak. Saiki ana tempat dienggo skiway. Skiway ya apa? Skiway iki motor. Motor nablak cengelmu ki apa? Aku ya rung cok, aku ya rung rono kok. Mbah kuwi nggon apa kuwi perlu mau tak liwati. Wah, apik tenan tok lampune gemebyar-byar. Kuwi ndelok kahanan pemandangan saka dhuwur sing saka ngisor ketoke lho kok. Reng ana kaya gedunge ning ngemu cahaya pirang-pirang kae. Apik tenan. Wah, destinasi wisata jan kene luar biasa ya, Truk. Iya. Nek gelem dikelola sing apik-apik tenan. Jos tenan. Awar bangun. Karaoke. Lah entuk. Mantel kowe ora. Kowe ngrusak ora jenengane engko njur nom-noman basa borene mendem ora entuk. Wis sing destinasi wisata sing apik-apik wae, tempat nggo ngopi, nggo omong-omongan, dienggo nentremke pikir, nyawang pemandangan. Kuwi mek nyanyi, ha ora iso. Nyanyi-nyanyi apa? Anggere muni klebon kaya ngono kuwi nggon-gone mesti rusak. Ngono lho. Oh, destinasi wisata sing apik-apik ora wisata sing aneh-aneh ora. Anak meng tengok-tengok sepi e, nganggo HP dileboki kuping. Men sempal bolongane kuping. Tegese dileboki kuping ki nganggo headset kae lho sing kaya dileboki cilik headset. Men ambyar meneh. Mosok genset kon nglebokke kuping. Cah ora pengalaman genset kok ngleboki kuping. Kowe tau ngerti ana wong nganggo kabel disalurke nggon kuping ora, Gong? Wis, kang ngopo e? Kukume setrum, Mbok? Ora. Kae ngrungokke lagu-lagu ning ora sandadak krungu liyane. Lho, pomo telepon barang ping cukup nganggo gadget ki omong dhewe. Piye? Arep ngopo aku ning kene? Ngono kae. Oh, tak kira nek wong kendir. Ora. Lah iki omong-omongan ning kowe ora krungu. Wah, jan. Teknologi saiki wis caem ya, Tur, canggih. Canggih ya. Oh iya, wis luar biasa. Donya iki saiki ming sak gegem, Gong. Apa? Heeh. Jan. Donya kuwi. Iya, berarti donya iki lonjong, bunder. Bunder ora lonjong. Jare sak gegem. Pancen Bagong ya lonjonge mesti ngono terus lho. Ora. Ya nembang wae nek nuruti Bagong ndak omongane ting blengkrah ora karo-karuan. Ora cah goblok, cah blokan ning sok keminter. Ki menungsane. Cah radong iki. Wah, sekolah ya ora tau mlebu. Kowe mbiyen sekolah cilik-cilanmu lulus kelas pira, Gong? Kelas 3 metu ya. Kelas 3 SD. Kelas 3 SD. Wis diulang apa? Urung diulang apa-apa lagi perkenalan. Lagi perkenalan ki semetu. Wis metu cah gleleng e. Lagi perkenalan lho iki. Mbok aku kesusu aku. Maksudnya perkenalan kelas ngono. Heeh, gurune iki lagi ngenalke. Nek iki guru basa Jawa, iki guru basa Indonesia ngono kuwi aku wis ditokke saka kelas. Oh, lah kurang ajar kowe. Lah ngopo? Mbiyen guru tak senteri. Wong mlebu sekolah kok nggo senter. Nggon aku kuwi karo sekolah nado ya, Tur. Truk. Nek karo sekolah nado, aku nek makan sekolah ki jam 5 esuk isih peteng dadak nganggo senter, nek ora nganggo senter tekan sekolahan. Oh, mula aku ndak tau senter. Tur dasar aku ya memeng le mlaku kuwi. Ah, saiki kowe ngrasake wong ora sekolah ki goblok, gampang diblusukke karo wong liya. Teknologi-teknologi canggih kowe ya ora iso ngerti. Teknologi-teknologi sing modern kowe ya ora iso weruh. Mergo kowe kurang pengalaman, kowe kurang ilmu. Tak sandange rasa cerewet. Oh ya wis nek dikandani wis ngono kuwi sak karepmu. Wong ki mengkari srawunge kok. Aku ngakoni wong bodho. Aku ora iso nggunakake HP, padahal saiki teknologi modern. Ning aku nek srawung karo wong nyekel HP, mesti suwe-suwe iso. Njaluk tuntun to. Iki piye? Iki piye? Iki piye? Ngono to. Oh. Aku saiki iso video call. Video call kok video call ora. Iki to sing ngomong-ngomongan pro raine to. Gleleng aku saiki. Bojone gareng kerep tak video call kok. Mula kok bojoku nek ning pawon kok omongane ra cetha gek tangane nginang-ngene kae. Ro kowe ta? Ayo meng takokke kesehatanmu.
Kowe ra wong ringke to. Wah, janedan bebayane jaluke HP-ne. Ya syukur. Jaluk wae reng nek kira-kira Bagong arep kurang ajar jaluk wae. Hak tukoke. Lho. Nekat banget yo. Men aku wong gleleng kok. Ya wis. Yo karo nembang yo. Reng, ayo karo nembang apa sing kepenak? Ya. Ngaturke apa? Sing kira-kira temonjo. Oke, temonjo ya sing cara kuno wae, Tru. Mau sore wis kedumbengan ramene ora jamak-jamak. Wah, geger ora karo-karuan. Ha ta? Lho, seprene wondo rak meneng wae. Ora omongan blas. Iki wis gagas nasibe. Mulih sesuk-esuke genah wis ora. Cilaka iki. Ya wis ora apa-apa wis dadi resiko kok. Aku sing njaluk ya bapakne kok ya karo mbokne mau bengoki aku. Wondo kon gandrung. Wong nggih sendika. Ya itu salahku lho ndok nek nganti yo ngaturke rek. Yo Mbak Ayu Purwalestari. Monggo ngaturaken menapa Mbak? Jineman nggih kenging. Jineman sing rada dawa ya gatik glinding ya apik. Ya. Arep ngaturke sinom parijata ya apik. Arep ngaturke jineman klambi lurik ya apik. Jineman tank top. Ora ana jineman kok tank top. Ora jineman klambi lurik, jineman tank top ora ana. Sesuk dikarang sik kok. Oke. Tak karang aja kuwatir. Aku nek kok ngarang lagu asline nek ming nek sesuk aku wis lumayan rada suda. Tawar dadi pengarang lagu. Oh iya syukur. Ora apa-apa. Sing tak kon nyanyi ya wondo. Lah apa iso viral? Weh, aja ngerti duet karo Tatin. Mesti viral. Ayo, monggo Mbak Ayu. Nggih. Bab panganan nggih, Pak. Napa? Bab panganan. Bab panganan maksudnya pripun? Tahu tempe. Tahu tempe. Nggih. Bawane napa niku? Sinom. Sinom. Sing piye? Sing Nggih niki mangke kula senes. Oh, lemper. Ya wis iso aku ngerti aku. Wah iki bawa sing marai wareg ya ngene iki. Ora ketang mbayangke. Ha iya. Monggo. Coba. Wajibe urip bebrayan. Wajibe urip bebrayan padha panganan. Ora. Nyampati batah Kowe disusul sedulurmu kok. Sapa? Mas Triluwe. Saka Kayen kowe tekan kene. Aku mung wong bingung. Ora kok nyusul nek wong bingung. Aku ki arep ngopo? Kedarang-darang tekan Yojo. Iya. Wong bingung ketemu wong bingung ya wis. Mangga. Anak bojo kula warga kudu Rigen lanas titi jare panganan kok ora metu-metu ning rigen nastiti ngati-ati nek ra mangan ya modar tenan nggih niki rak nembe bawane oh maksudnya engko lagune tahu tempe tahu tempe asale mung saka mete dele hah
kedele. Aku seneng mete. Larang iki. Ing saben rina lan Wengi. Kok iso ngerti kok apal cakepane? Ora apal lah, saiki iki jodhone wis dhewe-dhewe kok rina wengi. Saben rina lawan wengi. Kowe tau weruh cakepan saben rina karo rini? Ora ono. Rina ya wengi. Oh iya ya. Nyambut gawe. Ora ono kok nyambut ora ngundurake, ngono ora ono. Nyambut gawe. Iya. Pokoke basa Jawa kuwi sambung sinambung. Ngono ya. Yen bisa kudu saka urip mesti tekan mati. Heeh. Saka urip tekan urip meneh angel. Angel kuwi suwe. Kudu nganggo tek aku mau. Cempreng kamu apa? Mbok? Cukup. Cukup apa cukup? Cukup. Mranata judulnya tekane mesti bali wis mo. Ha, mesti yakin. Kula Mudar berarti ora cocok. Wah, kae diplesetke kae. Kudune Mranata bali wis mo. Mranata kula warga kuwi ya iso. Kula wargane ora ono bali wis arep manggon ning sawah. Oh iya ya. Yo. Janji nrimo ikhlas. Lahir Batin. Ora ana cakepan tembang kok lahir sesar. Lahir batin. Terus tahu tempe. Ah tahu mesti judulnya ro tempe. Ah tak terus. Ah iya. Terus mbok tak takoni terus ayo takono. Dijawab dengan sepintar-pintarnya ya, Truk. Iya tak jawab. Ini nek elek aku mau, pertanyaan elek aku mau. Truk. Kowe minggir sik ro kira. Tak keprok watu ndasmu lho. Mbok Mas Pokang poreng ngono kok ro kira ora. Minggat to sik. Mripatmu ki ngewo-ewohi. Mripat kok ngewo-ewohi ora. Ki mau apa judulnya tahu tempe. Truk. Kowe tahu huruf bokong kira apa? Moh ora tak jawab, moh. Truk. Jawab ta, Truk. Moh aku mau bedhekan liyane wae akeh kok. Tahu huruf bokong kok. Lah mandek rono. Petro ora iso dijamban-jamban. So tak golek kanca liya wae. Bedhekan kok. Iki kok ger. Ger ya men ora ya men. Ayo tahu tempe terus cemplon. Cuma wis krasa sing seneng wong Madang ki lawuh tahu, lawuh tempe enak ya terus enak. Tahu dibuacem, tempe dibuacem enake ra jamak-jamak. Wong kekurangan mangan tahu kok senenge ra jamak-jamak. Aku nek urung iwak empal urung jos mangan ki. Lupute iwak empal ya ngiris sandal.
ditarik ngene ra kaya iwak alot kae. Dibaceme wis legine ra jamak-jamak. Jan cah edian lan. Mangga. Tahu tempe tahu buka bunang. Temlang. Celuk, Pak. Sarung jagung. Iki tahu dibuntel sarung kok. Ayo. Nggih. Tahu. Wis pira to nadane? Aku suwe banget ra krungu iki. Tahu. Tempe asale mung saka dale ora butuh kae butuh kumung tempemu wae. Truk mbok ndagel rasa anarkis truk nganggo ngeplak barang ora. Jenengan doyan tempe napa, Pak? Hah? Jenengan doyan. Ora usah dicari ning kene. Ben esuk ya aku anggere mulai nyambut gawe iki wis digariti karo bojoku kae. Gari senus terus apa jenenge iki nek wis tempe iki ya nek esuk ya maseng tenan. Tempe kok maseng niku tempe napa? Maksude kuwi mergo le goreng sore. Oh, nek pun sore niku maseng. Le goreng sore urung dianget-ngeti meneh ya nglengo kae. Terus lawe apa reng? Lawe ya saos. Oh. Saos KFC. Waduh. Kowe iki tuku saos KFC. Lho, kowe ngerti ra to? Bojoku iki nek sore iki nek blonjo ning KFC. Tuku iwak, tuku saos tok. Minggu sarapan tempe kuwi. Wo, ngono kuwi kandhane kok. Ya, mangga. Apik iki urung tau metu. Ya wis tau. Mbiyen aku ki sok lali. Heeh. Karepku yo ngene iki lho terus do duwe penamu dhewe nek aku muni nembang apa nak. Yu langsung tahu tempe Pak. Lah iki gending sing suwe banget ora muni. Oh, iki perlu di uri-uri dilestarikan. Ya. Pemaku nganu naritatin nembang apa tin? Anu Pak, napa? Bukit berbunga Pak. Ah, kuwi suwe banget ya ora dunekke. Bukit berbunga iki lagune sapa? Lho, Bu Wajina to? Ngawur. Lagune penyanyi ya. Bu Wajina iki walang kekek. Oh iya iki. Ayo omong radong. Yo coba. Tahu tempe do buka Google nek ora ngerti nute. HP dicekel, tulisi notasi tahu tempe. Cari klik engko ora metune wajan. Wajan terus hotel lah yo. Kepiye iki? Asale mung Bisa
tembang biyen iki ngene iki lho, Gong. Heeh. Ming tahu tempe wis dadi tembang apik banget ya, Tru. Ha iya. Ora golek bahan sing werna-werna, ora golek bahan sing macem-macem. Iya. Dadine tembang ya tekan saiki ya apik. Iya. Nek wong pengarang saiki nek ora nyerempet ya ora kayane rumangsane lagune kaya Semlang nek ora payu. Ha iya. Tutut-tatut suruh nglunthung ayo. Lagu kok judule ora mutu. Iya. Tahu tempe iki malah apik. Kowe sok gawe Gatot Timbul. Oh. Kowe nggo njunjung piyai saka Ndlingo kene iki sak pengidul iki kondang tiwule. Oh iya, gawe iso. Gatot cangkeme ra diatur. Gatot iki panganan kok. Oh, tak kira nek Gatot dolop kowe. Mangga ya. Dhewe iki sing kudu wajib nguri-uri tembang Jawa ngene iki, Gong. Heeh, wis pokoke ditetapkan, Tru. Iya. Nek gara-gara saiki tembange sing cara kuno-kuno wae. Ora nganggo sing cara modern. Wis, modern diaturake sore mau nggon limbukan wis engko sing ngene iki Jawa-Jawa wae. Iya. Nameng arep digarap piye-piye wis akeh sing padha penggarap-penggarap handal. Iya. Wis awe ndukiri sing apa terpendam kuwi wae. Ki mau tembang jenenge apa ning tahu tempe. Wah, penak tenan. Kelingan jaman cilikanku terus. Cilikanmu. Iya, anggere nderekke bapak ngasta. Aku ya mokal, aku ya ngasta. Ha iya. Bapak ngasta tembange tahu tempe asale wah penake ra jamak-jamak kaya ndelok turu. Oh. Turuhe kok tok peng-pengke ora. Ha nyatane ya piye? Turuhe aku ngisep ngelmu kok. Piye? Wis biasa nek kowe ketoke turu ro ngisep ya. Ngelmu tak goleki. Aku nyuwun ibu Waranggara padha mikir dhewe-dhewe. Ya. Mikir tembang sing kuno-kuno. Saiki sapa sing tembang kuno? Ayo Pras, aja kalah karo sapa jenenge? Ayu. Ya. Ayu kuwi piyai nome nembange cara kuno. Kowe piyai kuno kok nembange cara enom. Malah kuwalik ya. Ani yo anu kok Gong ngetutke karo ombyaking jaman. Ayo nembang apa? Ya men dipikir sik. Karo men kanca-kanca penabuh ki ya mikir. Iya. Ora men nganggre lagu kok ndlong-ndlong. Dunung tak nung. Men do mikir. Kowe muni acul apa yu? Yu, masuk mapot kowe kok. Mbok kula tak jali-jali wae. Apa? Jali-jali. Jali-jali sing piye? Sing kroncong nika lho. Iki gamelan kok kroncong. Dadak nyewa alat. Kae lho. Nenek nani nenana nani nenana nani nenana nani nenana oh kita ini dia si jali-jali lagunya enak merdu sekali wi
malah tembang cara Jakarta. Oke, mari kita sambut. Wah, bareng aku muni Jakarta terus bahasa Indonesia. Aku nek krungu tembung Jakarta langsung utekku ki mak langsung balik omongan Indonesia terus. Oh iya. Mangga dibukani saka Saron. Nek terus bareng kendange nyaut tak ini dia ora kuat itu aku ya wis rasa dijunjung monggo dijoroke wae yo ngopo kok matuk kuwi sik baleni omongane sok melu-melu ora men saron tok kok to ngreget-ngregete iki meng saron karo balungan bonahe rasa melu kok arep buka kowe arep buka ayo ora ana apa-apa kok matuk malah disengeni ora sembrono iki mau yoga terpimpin iya anggo sembrononan anggere krungu tok meneh adian nek nggih pisanan Solo Saron terus kedua iki masuk bareng oh iya dinut ngendak nesu bagone matane abang ngono iki wis mengerikan yo kok alon banget tapi sik nah apik banget kendangnya mlebu yo
Prastiwi ya iso ngaturke lagon cara biyen. Wah, ya apik-apik tenan sindene man ya. Wani-wani. Apa, Kang? Aku nek sing jahe-jahe apa tenan. Iki wonge ngantuk ya ngene ngono. Omong ora cetha iki wonge ngantuk. Gong. Hei. Jali-jali kudu kuwi. Ora acara TV. Kok jali-jali ora. Ini dia si jali-jali lagunya enak merdu sekali pengrawite ya kompak sindene ya cetha wis sepi banget ya wis ya nggo sike pembarengan ora ono iki wis sepi banget ta jane kudu musike to urung rampung kok iki ora winates wektu lho Tru santai wae ya ayo ganti ha iki sing trah sinden tenan ya dasare ibune sinden mbahne ya Waranggana ayo Butatin waduh iki arep ngaturke sing cara kuno iki sing kira-kira kanca-kanca wis lair lho Tin heeh mbok ngaturke kanca-kanca rung lair ora dong iya yo monggo alon-alon kowe mbiyen belajarmu belajar apa ditokke menang apa ora tau belajar kok munggah terus munggah kula Pak heeh ayo napa nggih apa kira-kira iki pancen dienggo nguji kecerdasanmu kudu ngerti ora ming lali janjine ora ming pangkurinasa sing biyen apa rada saiki wah iki meng arep nggedagel iki ora lho tenanan kok malah sing biyen durung dadi ngono ta ora iki tenanan kok ya sing biyen nek iso kaya ayu ae tahu tempe kowe apa kowe pecel lele apa kula tak waru doyong wae hah waru doyong wah iki terus iki apik iki ayo sinden sabane kali mula weruhe ming waru doyong ya wis ora apa-apa waru doyong ning pinggir kali ayo gotong royong benake kali waru doyong kepepet-pepet ayo gotong royong bangun toilet nah kuwi malah pas karo ujube bengi iki kepepet-pepet nah iso ngat kuwi do ngapae Parjo iki sing maraya ora ana wong apa ya wis ben ora monggo diaturake arep tok bawane apa nggih bawa to lho waru doyong ya ana bawane piye jati miring jati ngembleki dasmu kuwi ora ana bawane kaya ya ora apa-apa ra sanggo bawa nggih bukane bonang Pak bukane apa bonang nyuwun karo sing bonang dibukani Mas ngono aku lagi neng-nengan aku wow perkara mau dendam aku sebenarnya ya mangga leru apamu kapan ya wah wis nelek-eleki rombongan iki sing marai ngedunke rega ya ngene iki wah wis geton tenan aku tekan omah langsung salat ah iya nyun pangapura karo sing kuwasa kleru mah cengengesan kleru marah kudune kleru sok meneh iki didekep tung ting up ngono tung ting aduh akhirnya bengong terus kleru iki didekep yo mangga
Bengi iki rombong aku dirusak Kakang Adi. Sajae ketoke wis pidak jempol. Nebusak uyun ngethek seranggon. Panen wis duwe niat rembugan ning omah, besok ning Pinus Pengger wae dikisruh. Kisruh ya, Dik. Keparat tenan. Ameng waru iki nek nganti penonton streaming para kadang-kadang seniman-seniwati saka sak intro jagat raya. Nek nganti dalang saka Kolombia nonton. Dalang kok saka Kolombia nonton. Terus ngerti waru doyong klerungane ra isin aku to. Warga laras. Grup sing kondang kawenang-wenang. Wis dadi gawe topi warga laras. Kok waru doyong kok kleru. Ha ya wis ora apa-apa dimaafke. Aku le menehi ngapura wis nganti ketekan lho, Tru. Wis. Sing ngendang Pak Rebo sing bonang Pak Kemis. Saben minggu dolan ning Pasar Senen aja. Ora ketemu. Wis ora apa-apa ya. Pariane Tim, pariane. Mlaku dhisik ora ngenteni digawe becik ora niteni. Waru dayang ya Mas, goyang nang pinggir jurang. Ayo ketarayang kanggo berjuang. Ya, saiki coba pariane digeser Mbak Iin, parian. Ayo, gragap ora. Ayo. Gampang kok parian. Neno. Tanjung Perak. Wait. Akeh pedute. Waduh. Kadang penak emah tutut. Edan. Warung kaya ya Mas, kaya nang pinggir kali. Cari pamit jagong ora beli. Iki perlu tak tanji. Iki kok dadi parian kok Tanjung Perak akeh pedute krasa penak wegan tutute iki jane apa kuwi apa kuwi? Apa Mbak Iin kuwi apa, Cuk? Niku ki mboten saru. Lah apa? Tiang ses. Oh, wong udut. Nggih wong udut. Wong udut piye? Mumpung aku udut piye? Lah niku nek cobi dimut. Hah? Timut. Apane? Udute? Ya udute. Kusike to aku ki genahke lho. Nggih dimut disedot. Nah terus eman-eman to nek pun kadung disedot-sedot niku eman-eman. Mesti diinteni sak nikmate riyen gak wedi dudul. Wah, iya bener berarti iki ora kok sarune pancen kuwi pralampitane wong udut. Heeh. Coba digeser meneh Mbak Lian coba, ayo. numpak becak mlakune miring krasa penak jaluk maning dayung mas dayung ning pinggir kali lungang stop meneh kene waru dayang ngeteke kok wis apik kuwi kepriwe kepripun Pak tegese apa ki kepenak kok miring-miring kepenak nggih numpak becak iya. mlakune miring Numpak kerasa becak. kepenak jaluk maning ini tegese apa sih ya maksudnya nek upamane lagu nggih kepenak berarti mening nggih kayak kiye digeser-geser kan maning wow jaluk maning Pak iya, nek nanggap Pak Seno penak yang esuk nanggap maning kayak kue bener Rika nek nanggap Makseno apik kepenak dirungna iya kepenak tuli ngesuk nanggap meneh iya iya nanggap maning mbok mbok sapa mbok ki ngono-ngono nganggo mbok oh iya tuli dijajari mbok
Mbok sapa? Mbok Elisa. Yo, parian, men parian kabeh. Iya. Mobil mogok ning kali krasak kudu disogok ben iso mbuka. Waru-waru dayang ning pinggir kali. Mobil mogok nang kali krasak kudu disogok ben iso buka. Kuwi apa kunci mobil? Oh. Kunci ae slep gluduk. Mobil buka. Brok. Lawange copot kabeh gulung. Kartun banget. Ayo ditutuke genti Agnes. Kok sing ngono ora? Oh, engko Ayu ya iya. Prastiwi ya iya. Prastiwi ra seneng horor Prastiwi. Ya ora apa-apa kok ya. Ya. Dibajutke parian. Neno-neno. Tergandeng momote tebu nek rati jembeng ora iso mlebu. Kuwi apa kuwi, Tru? Kuwi wong nglebokke benik. Lho, wong nglebokke benik? Heeh, benik klambi ae. Nek ora dijembeng benike ora iso mlebu. Wah, bener ya. Mulu kudu di bolongane benik digedhekke sithik lagi dibenike dilebokke. Ya. Wah, ya karang ya. Sing jeneng parikan ki janjane ora kotor, ora jorok ning pancen ya werdine dhewe-dhewe. Ming gumantung pikirane menungsa ya, Tru ya. Ha iya. Apa-apa ki ming gumantung pikirane menungsa. Ning jane sing bosok ki pikirane menungsane. Mergo pikirane tekan kono-kono nek jane ora kok ala. Ha iya. Ha iya. Ha iya. Tes mati meneh, tes. Yuk ganti sapa? Ayo. Ya. Men dirampungke. Engko bar iki wis ya, Rek. Heeh, bar iki wis. Pitik blorok ngandhuk siji jare kapok malah dadi paru-paru dayang ning pinggir sumur. Ayo gotong royong Waduh, kebacut dindeke, Tru. Wah, monggo aku ora kuat ngrungu parikane Prastiwi, jelas ora kuat. Mergane nekat banget wong iki. Sinden nek ora percaya dosa ya wis kaya ngono. Ning ya saurane menggo komplit-komplit mbok menawa bengi iki sadar. Parikane apik, ayo Bras. Ana mlinjo dampal-dampal pecel rebutan jengkol. Paru-paru dayang ning pinggir sumur. Ayo gotong rayong timenadil makmur. Dayang ning pinggir sumur gotong rayong timen makmur. Piye? Ki mau apa parikane Prastiwi? Lah apa kowe ora krungu tak bunteti kupingku. Aku isih iso krungu. Apa parikamu? Ana mlinjur dompol-dompol. Ah wis up. Muneh aku tak teruske. Up. Wis, bangane tak gedhek kowe.
ana mlinjo dampal-dampal onde bocah loro rebutan jengkol. Ayo, mergo bojone loro seneng jengkol kabeh. Nembang apa kowe? Ora nembang. Nembang kok. Ora. Wis jam 3 kurang seprapat kok. Tak anggah 3 kurang seprapat iki kok 3 liwat seprapat selesai. Oh iya. Engko nang nganti dhewe bladang tekan 3:04, engko ndak sing juareng gunake toilet rekoso. Oh iya. Janeng yaning talaga kadi langit. Gelar mandan moncar non ler kekonang surem sorotetan padang Mastu nomo sidang sekaring bawana langgeng cantrik iki wonten dawuh menapa cantrik mayangga seta ora ana cantrik sarta manglyu jejanggan ing ndak caketake sowan ana ngarsaning ingsun ya kuwi Begawan Padmana Murti kejaba mung cantrik mayangga seta tanana kemung kejaba bakal ndak kanthi ngrembug babakan pertapan kene ya kuwi pertapan Nargopeni kene cantrik menawi paduka ndangu bab tata rakiting pertapan Premban gandeng kula ingkang dipun sepohaken minangka dados kamituaning cantrik sedaya boten badhe anguci wani Premban sedaya tansah sumuyut sarta ngestu padha dawuh ndika Premban Padmana Murti tur dasaripun saya kathah para cantrik manglyu jejanggan ingkang samya suwita ngarsanipun Sang Begawan Padmana Murti wekasan pertapan Nargopeni ingkang sekawit sepa sepi sepen sakmangke sampun nglangkungi kadudene wujuding negari ingkang pranyata ndrebala sangganing para kawula wonten ing pertapan Nargopeni mriki Premban syukur cantrik yen to pancen kaya mengkono tegese nggonku tetulung marang sak pepadaning urip nggonku nglakoni tapa ngrame ya kuwi paring payung wong kudanan paring sandang wong kawudan paring buka wong kaluwen satemah bisa warata ana ing desa ngadesa sakiwa tengening pertapan kene kanthi mangkono bakal saya akeh
cantrik ing mengkono uga bakal saya ana pigunane ngelmuning Begawan Padmana Murti cantrik. Niat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga ucap kaca itu nalika semanten dereng paripun sami mbal wacana kasaru sinten ingkang nganglang dirgantara nenggih pati talika basa saking negari ing kula nggedah kencana ingkang ngangulari tiyang ingkang sekti mandraguna supados saged ambuka tutuping gendhaga kalaning jagat gawaning para dewa dupi nglangkungi saking giling pertapan Ngargopeni kaya Nadaya ing tumanduk angganing pati talika basa satemah dawa plakapi terus sak ngajenging Sang Begawan Padmana Murti kagat kadra wekasan Sang Pati talika basa lang-lang ing griya mangun-mangun gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking tias baliwur iladal jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngono ora nyono bareng aku ngkuli wujuding pertapan ingkang akeh para cantrik manguyu jejangganing kemudha gelar suwiteng sang wiku dibya lah kok kaya Nadaya ingkang kawasa nibakake aku saka ing dirgantara penemban sampeyan sapa menawi ndika tanglet kaliyan kula nyuwun priksa kula menika pun Begawan Padmana Murti wondene pertapan mriki ing minastan pertapan Nargopeni panjenengan sinten ditepungake wayaku patih negaring Pulung Gedhah Kencana Rekyana Patih Talika Basa Rekyana Patih Talika Basa ya pancen mengkono wonten menapa dene paduka kekalangan ngungkuli sakinggiling pertapan mboten nama kula pasang walat mboten nama kula pasang mantram nanging kula nuwun sewu inggih krana dayanipun pertapan kawasa ndawahaken Rekyana Patih wonten ing pertapan Nargopeni mriki mboten jroning aku tiba iki mau sayekti malah katon padhang paningalku liripun paduka maring dawuh mekaten sabab nggonku kekalangan ana ing tanah Jawa iki diutus dening Ratu Gustiku Prabu Dewa Sekti yen to dina samangka aku ki nen golek pawongan ingkang dibya Surasekti sarta pilih tanding boboting yuda gandeng sampeyan penemban Padmana Murti pertapanmu wae kawasa ngrubuhake kalawan patih talika basa apa meneh yen to Sang Tapa Begawan Padmana Murti ku mesti pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda sarta kasinungan kasekten ingkang linuwih kula penemban dina samengko aku nyuwun tulung lan sampeyan penemban ayo kersa tak boyo marang negara ing Pulung Gedhah Kencana tulung ana Ratu Gustiku Prabu Dewa Sekti gonjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung nuwun mahapunten Gusti Patih kula tasih kathah pakaryan jan-janipun kula mboten kepengin sanget damel cuwa penggalipun Gusti Patih
Namung gandeng pakaryan kula menika kula nuwun sewu kedah saged ngrangkani cantrik ingkang semanten kathahipun. Panjenengan kula aturi kondur wonten negaring kula kedah kencana nanging kula mboten saged nderek kanjengan ndika Gusti Patih. Namung kula kanteni cantrik kula ingkang nomor setunggal ingkang caket kaliyan kula inggih menika pun cantrik Mayangga Seta. Cantrik Mayangga Seta inggih kasinggihan mekaten. Apa kira-kira cantrik Mayangga Seta kuwi bisa mbuka tutuping gendhoga? Kula nyuwun pangapunten. Cantrik Mayangga Seta menika meh kemawon sak traju sak bobot kekiyatanipun kaliyan kula. Mila sampun ngantos kuwatos menawi ngantos mangke Mayangga Seta cantrik kula mboten saged ambuka tutuping gendhoga. Malah kula ingkang badhe paring pidana dhateng cantrik Mayangga Seta Gusti Patih yata laruta saking kutha yen amutusa Sang Sri Cantrik wonten dawuh penemban melu Gusti Patih sowan marang negaring kula gedhah kencana tulungana Prabu Dewa Sekti supaya isa mbuka tutuping gendhoga. Menawi tatela mekaten kula namung kantun nderek monggo Gusti Patih. Janji kowe ora isa mbuka tutuping gendhoga. Siji gawe wiranging ya kuwi pepundhenmu Begawan Patmana Murti. Loro kowe bakal gawe wiranging Patih Talika Basa. Aku go bakal matrapi paukuman kelawan kowe. Monggo mangke dipun presani langkung rumiyin Gusti Patih. Ya. Alukon lagune lekas lukita. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Waryayang Bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan suwe nggonku goleki lawan dulurku tuwa dinemune boyong ramyang lakuku ora weruh kleblat bareng tekan papan iki papan kapertapan. Penembahan kowe sapa? Ira dalah. Lah kok ora kanthi nyono-nyono ketekan wujuding raseksa. Yen kowe takon nglawan aku ngreksa pertapan Argopeni aranku Begawan Patmana Murti. Patmana Murti. Ya, dasar kepara nyata. Sampeyan Yaksendra sapa aranmu? Aku buta klihang kabur kanginan mendung kebaratan ing ngendi tibaku ing kono papan dunungku aranku Dewa Amral. Kowe Dewa Amral dasar kepara nyata wigatine apa teka prapta ning pertapan kene goleki dulurku tuwa. Dulurmu tuwa sapa? Nalindring Ndarawati Prabu Kresna ingkang singlar kelawan kewajibane ingkang ninggal kalawan kewajibane aku ora nrimakake. Kowe ngerti apa ora Penemban? Wola sinuwun yen sampeyan nakon karo aku kleru merga aku ora weruh menyang endi kadangmu tuwa Prabu Kresna. Yen kowe ora ngerti kaya aja ngadeg sawijining brahmana. Pendhita kuwi awas-awas githeng esti. Lah kok dadi malah kowe ora weruh kahanane kadangku tuwa. Yen ngono serban karo ketumu kuwi ming lelamisan. Kowe pandhita pulasan, kowe pendhita ndok bosok jabamu putih nanging jeromu mambu. Wose gelem ngaku apa ora? Aku ora ngerti, ora gelem ngaku obrak-abrik kaya.
kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung lho rumangsa ora dolanan kelut lah kok dadi ketekan wong edan aku ratu buta kok ngamuk sak kepenake dhewe apa mbok sengguh Begawan Padmana Murti ora iso ngembari marang panguwasamu ayo kowe ngajak apa tak kembari gedhemu leganing ati wah Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana adalah pamer jebul kowe pendhita ingkang pinter pendhita ingkang sekti ketitik kowe bisa ngembari karo aku apa sing iso gedhe iki mung kowe aku ya iso gedhe iso wujud yaksa mbok tutuake ora kadangku tuwa ora bakal tak wenehi ngerti ora mbok tutuake aja takon dosa lah dalah kegulung kuandamu lakon tak kerek janggamu Bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa Kakang Semar kula jroning padha ngrantu lawan rawing Koko Prabu Ndarawati sawetara ninggal projeng Dwaraka nggih bareng aku lawan Kakang Mas Werkudara metu saka tapel wates negara ing Amarta Gagang Semar kahanane kok panase ora jamak kula wis sumru apa Pak sumru sumuk seladak sisan Petrus sing gedhe pangapuramu ha jeneng wong tuwa iki untune ra ono iki nek nggo madal angene ra jamak-jamak niki kok beda karo adat saben to lho mangriyen sampeyan ngendika sumuke ora jamak niki wau lah kok niki sinten sing nyopir truk gandengan ngono Pak iki rak lemahe kaya obah grag-grag iki gek lundi ora ta ya lindu kok lundi heeh engko gek lindu kok ajeg kaya ngene iki suwene Raja Mak iki udu lindu Den niki ki enten apa kok kaya beda karo adat sabene Jlamrung wonten dawuh Dilyana kono inggih ngestaken dawuh Kak dalam wis ketok ingkang dadi tok sumbering bumi ingkang hoyak iki mau Petruk lha pripun to kayana buta loro
padha pancakara monggo nganti nasak Karang Pradesan gawe gegering wong Karang Pradesan. Wah, buta pundi ne ceniningan. Gelut kok ora ngerti papan nganti ngrubuke omah pirang-pirang kaya ngoten gedene Rajamak. Anu Ndara. Ngasta Jemparing disipat barat. Ngasta Jemparing iki disipat Jemparing ora sipat sipat barat iki Ndara Werkudara ya. Sipat Jemparing mawon. Nek pancen buta niku gawe gegering para kawula, ampun dikai urip Ndara. Pejahi mawon. Pon mboten napa-napa. Iya, Bagong. Keket rame nggih nyoba ndayuda yaksa kekalih padha gedene padha galake padha sentosane nalika semanten datan prayitna lumaraping Jemparing saking Sang Arjuna nratas angganing yaksa kekalih wentes jatining wujud nata ngamarta miwah nata Ndarawati. Ayo estunipun kula sampun mangertos bilih ingkang mimba Brahmana menika kala wau paduka Kanjeng Kaka Prabu. Semanten ugi kula ugi sampun mangertos Yayi bilih ingkang dados yaksa menika paduka Yayi Prabu krana awratipun ngupadi dhateng paduka Kanjeng Kaka Prabu sampun ngantos tilar dhateng kewajiban momong dhateng sangya para Pandhawa minangka pujangganing para Pandhawa. Yayi kula nuwun pamunten. Estunipun kula mboten supe namung nindakaken wajib ingkang sampun dipun dawuhaken dening Jawata supados samangke kula dados lantaran tumedhaking wahyu. Lantaran tumedhaking wahyu kados pundi Kaka Prabu? Jawata badhe madhedaken kanugrahan ing winastan wahyu Pancapurba. Monggo saknyatanipun samangke sampun wonten jalaranipun awit cantrik kula sampun binoyong dening satunggiling nayaka ing jatosipun wahyu menika cumandhak wonten papan dunungipun nayaka menika kala wau. Sing mbok arepake nayaka wi Kresna kakangku. Kosek Werkudara. Sapungkuringipun kakang mau apa ana ngamarta nara lakon? Ya. Ana pendhita tuwa sing nglamar karo Drupadi. Tumuli dadi panca bakah ning pendhitane ampuh sing duwe pangreka daya Sedewa. Tumuli anakku Gatotkaca dipapanake ning Gendhaga diwenehake marang Brahmana mau. Wah, tumuli Brahmana mau bali marang negarane. Kosek iki mau aku ketekan patih, arane patih Talika Basa. Ngandhake ana nalindra ingkang ora kuat mbuka tutuping Gendhaga. Yen ngono apa pancen ana sambung rapete karo Gendhaga sing diwenehake Sedewa marang pendhita mau. Mbok menawa ngono Yayi. Wah, yen pancen kaya mangkono ora usah dadak bingung. Ayo padha dinteni nang negara Ngamarta. Ngenteni anakmu Pringgandani. Kepiye munggo kahanane sarta kaya ngapa ngature anakmu Pringgandani? Wah, iya.
padha mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso ate talika basa wonten timbalan jinuwun wis entuk pawongan ingkang bakal lan mbok anggep kuat mbuka tutuping gendhoga nggih menika abdinipun Sang Tapa Begawan Padmanamurti namipun Cantrik Mayangga Seta ingkang sagah mbuka tutuping gendhoga malah upatanipun cantrik menika sampun sumpah prasetya menawi piyambakipun boten saged mbuka tutuping gendhoga ami lalu kapidana pejah wonten negaring kula gedhah kencana mriki piyambakipun boten badhe selak kaya ngapa kon mbuka tutuping gendhoga iki Cantrik Mayangga Seta kuwi talika basa Mayangga Seta inggih kasinggihan sinuwun mengwujudmu cantrik kowe men cantrik ing pendhita gunung apa kira-kira pisang mawe gandrung sigra mbuka tutuping gendhoga nalika semanten Cantrik Mayangga Seta kaya tan kuwawa mbuka tutuping gendhoga mila sigra matek aji mangundri nalika semanten iki wonten salebeting gendhoga nenggih Raden Gatotkaca ing matek aji Narantaka satemah jebluk punang gendhoga ngengi kuwandaning kan Cantrik Mayangga Seta babar nenggih pandhita ing kundalini Begawan Anoman Raden Gatotkaca sigra geblasake negari ing kula gedhah kencana kaget nata Prabu Dewa Sekti maning jajaran sukertaning bawana Bapak Penemban ana dawuh apa nggih Drupadi kok malih brengosen ngaten niku pripun adalah sajaipun tiyang Amarta sampun ngapusi dhateng kula dipun bojong sinuwun adalah nantang karo Prabu Dewa Sekti Kaca wonten ing barat sumengko badhe munjuk atur kaliyan Paman Sediwa tiba padha wae matur karo panjenengan ingsun sawet kula dipun dawuh gundheli tutuping gendhoga namung wonten tiyang ingkang saged buka tutuping gendhoga wekasan kula kadenangan dening Prabu Dewa Sekti sing isa buka tutuping gendhoga wong atuamu ning mburimu sinten Kakang Anoman lho Siwa Mayangga Seta inggih nggih kula nyuwun pamunten awit kula dipun dawuh dening Sinuwun Prabu Indrawati wis ora usah padha dinya-dinya saiki yen ngono Prabu Dewa Sekti ngoyak karo kowe gasinggihan mekaten Tara apa ora ana ingkang wani kawan Prabu Dewa Sekti karepmu Kyai Prabu Darmaji ken mapake nalindring pulo gedhah kencana wah iya
Apa iki ngaran Prabu Darma Kusuma? Kasinggihan sinuwun kula ing namipun Puntadewa. Kowe nyata ratu ingkang singlar sarta ora netepi marang kuncaraning asmamu. Liripun Paduka kedhawaring dawuh mekaten. Lah iya. Kuncaraning asmaning Prabu Puntadewa ngebaki jagat, ratu ingkang lila legawa lair batin. Aja kok bondo donya negara yen perlu nyawamu dijaluk karo wong liya wae mbok wenehake. Nanging apa to sababe? Aku pengen mengku garwa kelawan garwamu. Lah kok ana wong kang apus-apus jarine garwamu dilebokke ning gendhaka bareng tak buka tutuping gendhaka kok dudu wujuding wong wadon. Nanging wujuding priya ingkang tumuli geblas lunga saka pulau Gedha Kencana. Sinuwun sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Dene menawi Paduka Gusti kula ingkang sinuwun kagol kagelaning penggalih. Sakmangke kula ingkang mrapakaken dhateng Paduka sinuwun estining manah namung badhe nyaosaken inggih menika pun Wara Drupadi. Gandeng sakmangke Paduka sampun rawuh wonten negari Ngamarta, monggo sinuwun kula aturi maringaken. Kowe ora usah apus-apus. Kowe aja ngapusi, mboten sinuwun. Lair batos kula badhe ngiklasaken Wara Drupadi minangka garwa dening Prabu Dewa Sekti. Namung semantena gandeng Paduka sinuwun ingkang sampun nampi menapa panyuwunan pangapuntenipun ingkang abdipun Puntadewa. Anggen kula kepengin ngrepa nyuwun genging samudra pangaksami Paduka sampun paring pangapunten. Nyata Paduka ugi setunggiling nalendra ingkang berbudi bawa leksana mila pantes menawi nampi sembahipun nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa babar saking wujud Sang Hyang Bathara Guru Bathara Antradama Sang Hyang Bathara Indra. Waduh mati aku. Wah! Oh, mati aku. Kulun teka Paduka ingkang mimba nalendra. Iya Darma Kusuma ndak rewangi ulun mimba wujuding nalendra kepengin garwa kelawan garwamu ya kuwi Wara Drupadi pancen wis dadi niating Sang Hyang Manikmaya nggone dadi pancatan ulun ketemu kelan para Pandhawa sabab ulun bakal tumedhake kanugrahan ingkang aran Wahyu Pancapurba. Panca wilangan 5 purba wis ngarani yakti Pandhawa ingkang wis minangka dadi utusaning adil nerdya murba jagat saisine supaya ilang sukertaning jagat wong kang watak angkara murka lan budi candala satemah jagat tukul ya kuwi tetukulan ingkang ngawuh katentreman lan karukunan ya sabab saka para Pandhawa nggih tampan. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Dene Paduka sampun paring kanugrahan tumraping para Pandhawa Puntadewa ya. Muga-muga Pandhawa tansah kuat nglakoni pacoban ing lumaku ning jagat raya. Sayekti Pandhawa pinilih dening para Jawata besok kudu bisa mbrasta angkara murka ingkang mapan ana ing jagat raya. Sarana kinayoman Ratu Ndarawati satemah jagat kababar donya anyar kebak katentreman karukunan kabagyan lan tansah sumandhing siji lan sijine ora ana rasa memungsuhan Puntadewa.